Sugeng rawuh, ing panjlajahan dina iki kita bakal ngrembug babagan sing nyenengake banget, yaiku sandiwara modern. Iki dudu sandiwara biasa lho, iki wujud teater Jawa sing wis diolah maneh, duweni struktur sing jelas lan ceritane wah nem semake tenan. Ayo dibedah bareng-bareng. Coba deh dipikir-pikir, kepriye carane cerita kuwi bisa urip lan ngrembaka? Soale cerita kuwi ora mung mandeg ing apa sing diomongke, nanging sing luwih penting, kepriye carane ngomongke. Nah, iki lho intine owah-owahan ing donya panggung. Oke, ayo miwiti saka sing paling dasar. Biyen, teater tradisional kuwi kan gumantung improvisasi spontan wae. Lah nek sandiwara modern, wah beda banget. Kabeh wis ana naskahe, wis ditata. Dadi, iki dudu mung soal carane main sing luwih rapi, nanging uga ceritane sing dijupuk saka uripe awake dhewe saben dina. Dadi luwih kena nang ati. Nah, saiki wis ngerti bedane kan? Saiki ayo mlebu luwih jero maneh. Apa to sejatine sandiwara modern kuwi? Terus apa sing marai teater iki dijenengi modern? Intine ngene, sandiwara modern kuwi kaya fusion utawa campuran. Kritane tetep duweni rasa Jawa, tapi cara nggarape, kaya manajemen panggung lan panyutradaraane kuwi wis nyontok gaya kulon. Dadi yo campuran sing unik lan menarik banget. Lah iki sing dadi ciri khas utamane. Coba digatekake, ana 4 pilar utama. 1, kudu ana naskah. 2, ceritane kudu relevan, njupuk saka urip saiki. 3, ana sing jenenge sutradara, sing dadi komandane panggung. Lan 4, ceritane iso macem-macem, iso drama sosial sing renyuhke, iso uga komedi sing marai guyu kemekelen. Yen ana naskahe, berarti ana aturane to. Kepriye sih naskah kuwi disusun? Elah, jebule strukture kuwi wis umum banget, malah mbok menawa awake dhewe wis apal tanpa sadar. Nah, iki lho anatomi ceritane, coba delengen. Kaping pisan, ana tetepungan, yaiku perkenalan paraga lan masalahe. Terus, ceritane mulai panas ing babak pasulayan, konflike mulai muncul. Bar kuwi ana puncak utawa klimaks, pas ceritane lagi tegeng-tegange. Lan pungkasane ana karampungan, yaiku resolusi utawa carane ngrampungi masalah. Struktur 4 babak iki ora muning teater lho, film, novel kabeh nggunakake rumus iki. Iki lho, buktine saka sumber asline. Jadi dudu omong kosong. Teks iki negesake maneh soal struktur sing tak omongke mau saka tetepungan nganti karampungan. Iki mbuktiyake yen dasar-dasar iki pancen dadi balunge sandiwara modern. Wis ngerti citak birune? Saiki kepiye carane ngisini? Gampang kok. Ayo didelok carane pola penulis naskah nyusun cerita. Ternyata ora serumit sing dibayangke. Dadi, intine ngene. Kabeh kuwi diwiwiti saka siji gagasan utawa tema sing menarik, sing ana konflike. Bar kuwi nentokake alur ceritane arep digawa menyang endi. Banjur gawe paraga-paragane, sapa wae lan watake kepriye. Sing pungkasan lagi nulis cerita wutuhe karo pacelatone. Gampang toh, lapisan boka lapisan. Naskah kuwi kan isine mung tulisan mati ing kertas. Bener ora? Sing marai urip ya sapa maneh yen dudu aktore. Nah, jadi aktor kuwi ya ana sangu utamane, ana 4 keterampilan dasar sing kudu dicekel tenanan. Iki lho saka sumbere langsung dijlentrehahe ana 4 pilar utama sing kudu dikuasai saben aktor sandiwara modern. Iki dasar-dasare. Sing pertama, interpretasi. Iki dudu mung moto naskah, nanging kudu bener-bener paham, ngrasakake, nganti bisa manjing dadi paraga sing diperangke. Kudu nyemplung tenan. Sing keloro, ekspresi. Ya iki, carane aktor ngowahi pikiran lan perasaan dadi apa sing ketok ing praupane. Sedih, seneng, nesu, kabeh kudu ketok jelas supaya penonton melu ngrasakake. Terus, ana sing jenenge olah awak. Iki tegese sakabehe awak. Saka sirah tekan sikil kudu melu ngomong. Ora mung cangkeme. Saben obah, saben polah kudu ana artine. Lan sing pungkasan, olah swara. Iki penting banget. Saben tembung kudu cetha. Artikulasine pas, intonasi munggah mudune kudu trep karo emosine. Swara kuwi senjatane aktor lho. Nah, saiki kabeh wis dibahas.
saka struktur naskah nganti carane aktor main. Saiki ayo direnungke bareng-bareng. Kenging ngopo sih wujud teater sing modern lan terstruktur kaya ngene iki dadi penting? Apa gunane kanggo uripe awake dhewe? Sandiwara modern iki mbuktikake yen teater kuwi seni sing urip, sing terus owah lan siap nyeritakake cerita-cerita jaman saiki. Dadi, kanthi nggabungake struktur sing universal karo cerita-cerita khas budaya awake dhewe, iki dadi cara sing apik banget kanggo ngoco. Nah, saiki pitakonale kanggo panjenengan. Kira-kira cerita apa saka uripmu sing pantes dipentas king panggung?